So ya bala pokoke ora nunjang palang ini jenenge udunino. Nganti Mbak Norpe becek ora layat aku arep layat. Nganu dina-dina iki minggu-minggu ki akeh wong kesusahan ya akeh wong kepaten. Aku ki layat nunggu bola Kurawa suwe lah kok lali pesugihan aku sampai urung tak ingoni iki lho. Iki pesugihan ki ora oleh sampai lali ya bala. Iki lek sampai lali lho tangane wis padha kaya ngono ki lho. Ora oleh iki sampai lali ya. Lah aku kok ya ora sida sukin oleh iki sampai lali. Masih tak uri-uri tak ujo ki yo iki ya. Aku mangan sambel dhek mangan ceki wis ora apa-apa. Nah, bek aku sampai kayak ulo lho. Wakeh ya bala. Iki sing gila kucing mohon maaf skip saja videoku ora apa-apa. Iki nganu soalnya ngingoni pesugihan ki ya. Tah yang ini iki lho. Meruyuk wakeh lek ngene aku. Duar ya he. Rasa apa mbak kuwi rasemi iki. Yang kene-kene iki lho aja rayan Rita aku selak kesusu. Iki lho cah, iki lho. Lho cah, aja tawur Rita ya cah. Deh. Saya tidak punya waktu untuk mengeladeni kalian nyonya. Sing kuwi paling jahil dhewe sing kuwi. Sing etan. Iki meng manak neh lho, bala nganu kuwi ya sampe arep tak imbuhi neh lho. Manak neh, manak 5. Biar dek nanti manak 5 saiki manak 19 kuciku masalah. Sapa sing ngarepe ngadopsi? Ora apa-apa. Oleh. Pokoke jikun dhewe. Kucing Jawa campuran boh apa aku ya lek ras-ras iki ora ngerti. Lek iki ya nek rasiem raseme leh mbuh. Oh sik cah aja kaya ngono cah. Ya. Sik ngombeni urung diombeni yang kok lali ora diombeni malah keot. Sakne engko. Dosa Mbak Nil ramu ombene iya. So lho. Ala ya bene ya bala. Lah kleru sing pecah. Ngene iki bendina yo nimpal lho bala. Ndek piye to? Kadang lek ku nemu ngene iki. Kadang yo lek ku rescue, alah bahasa Inggris tok. Kadang yo lek ku nemu ning dalan, kadang yo ning pasar lek nguwahi ngono kuwi aku ya mesakne yo ora tega. Aku kan berhati bersih toh.